Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keleson bos, makanya awet bar neng kafe ya, neng kafe kan agak mangan. Iya. Kopi jenenge kecut. Kena rasane maksudku. Amamu boh Itu kan orang. beda, Bos. Ya ki mau tak ngerti kan menune banyak terus aku. Ndi menu? Menu kilo. Oh iya. Opsinya nih. Gincer iki. Sing gincer iki kok iso. CLG. Jadi incer. Tok, celeng nyambi kecok. Wih. Boh. Mbak incer CLG. Celeng. B2 dalam burung celeng. Kira gini loh. Tapi nak mbok vlog ya aku yo gak pesen kuwi gitu. Wes ini gelem ya. Sithik-sithik lah. Pengen ro. Pengen ro rasane iki piye. Ngobrol ya. Pesanmu kuwi. Ya. Enggak sepil ya. Tak sepil engko. Ya bos. Nah ora wingi wis ngene lho. Ini di konten pura to ngono. Makane ya mbuh pesene apa ora ro, nek aku pesenku apa yang lali aku. Pepes. Aku soto. Tongkol. Pindang. Tongkol. Aku soto aku. Balik ke Lombok engko pesannya apa Sing nih? dadi sapa? Apa enak iki? Ya apa kae nek bos ngene iki bos. Iki Supame. tepatnya di belakang di samping kiri ya Pasar Mano Medion. Samping kiri ini mlebu sithik ngono. Lu kok ngerti nak ning kok kene nek panganan apa-apa enek. Lah yo menune yo wah iki. Karo langsung selingker. Ya Ini pengene ya menune sing akeh dek wi cara milih wi anu ngono. Iya, anak pilihan. Ya. Apa jajan baru kono lho menu akeh. Iya. Pesan di sini lho, pesan langsung bayar, pesan di sini kayak. Iki pesan langsung bayar. Tulisannya Bayar kowe bos. membayarin kok ya. Yang kafe langsung bayar nek stroke. Oh, Iki semayani sik ta wong romangan. urung. Apa engko jajal delok Pak Pol jare. Jane iki nyampe nyapa to, jare nyampe iso golek dhewe. Kalau nyampe wi gurio. Gurio mas sampean kae Lah. ibukan nyempar nyandung. Nyampe ya wi. Heeh. Oh. Kok iso Tapi ngerti sibuk, ya. di mari makan langsung menggok lho. Celeng dikecap-kecapno metu gurih itu tenan to. Jarine makane kuwi aku penasaran, Bos. Iya, jarene wong mbiyen do. Piye, Bos? Celeng kuwi, Pak, celeng iki celengane iwak. Heeh. Dadi ini iwak sembuh bareng gurih ning celeng. Ini bener ora? Makane kuwi aku pengen mitos apa fakta. Kuwi mitos kok fakta. Tapi nek delok-delok ning anu kuwi lho. karek bumbune to, Mbak. Heeh. Kalau sing masak. Nah, pengen buktekno adalah bosal Pak Jaran kaca dibumboni, Pak Jaran kaca dibumboni dibakar. Kuwi gurih sing kuwi asline iwak. Lah nak padha dibumboni ya nek sing sitok iso bumboni. Ya nek Nah sing sitoke ora. Lah. Oh. masuk akal deh. Sitoke mbok bumboni Royco, sitoke mbok bumboni Kecap. dong sere ya. Oh. Sengak tok karo gurih beda. Gebres ae ngono. Komandan siap. Nang Medion iki lah nak Mas Mudik iki. Duk umur gendera nih. Tenan gak ngapus. Oh bisa kenal wong-wong dindi ini tidak bos. Hah? Ini zaman Oh, iya. kuwi ana sejarah itu. Sejarah dawa. Gak sama wong dindi kenal lho. Dia teman. Lawan terus Seleku, Merak dan Tuntas. Jarak dan 30 meter Sawah. mau mlaku ngadal. Alah, ngadal. Hormat senjata. Rak, tek retek. Lang. Gampangan. Gampangannya ya bos ya. Tapi bujangamu mben dino rene bos, ben bengi. Biyen. Tapi masa mben dino? Iya mbiyen ya nek kalane Hampir, ora hampir setiap hampir. Hampir setiap hari ya. Biyen tapi terminalnya Cik nang iki ning cedhak kene ning wingke. Oh, berarti sing iki terminal anyar. Nah? Anyar to, sing cedhak kene enek. Anyar iki. Wong aku Cik SMP lho. Cik SMP pi angger seneng aku anu PTKT mbiyen, Doro PTKT. Anu Pak Bis. Mbah jaman mbiyen piro no? Oh, mie goreng itu dadi ya? Man, sih. Kowe kok mie goreng kok ya pesenmu? Anu nih, ora sitok ya. Es teh. Wis ta ya. WS Bapak. Banget tak Mas. Hangat iki. Oh, teh hangat Mas. Teh hangat kalih kopi alit setunggal nggih. Iki goreng Mas. Kabune sing tak iki.
Bulismen gon mie goreng iki. Piye aku soto aku. Aku ya anak SMP mbiyen pengen tuku PTKT, pengen dorone kan iki lengkap. Heeh. Aku sepeda ontel. Ontel caruban dititipno. Iya, sepeda ontel. Nek kene batur golek batur gak oleh dhewe. Seneng aku cangkruk ning manuk-manuk, ning kewan-kewan seneng. Lah engko mulai ya ngebis neh. 2000 mbuh pira mbiyen. SMP minggu. 2000 ya wis Akean. Piro saiki apa kok gak enek apa saiki kok. Engko kok terminal iki pertelon ndek Mang. Heeh. Jan patoki mlaku rene iki. Segleng ngono. Kemudian aku ngomong kene to. Heeh. Dene kenal kanca-kanca kene, kanca-kanca medunan ngono kuwi. Seneng biyen aku ki nak duwe karep kan golek batur nak kene batur terus sluntu ngono ya. Ada aku ya Bas nek duwe karep. Duwe karepe. Napa? Kecot iki. Celeng iki. Ya celeng kok iki. Kecot. Eh? Kecot. Celeng jarian piye? Teksturnya piye? Ah, apa pesan mie? Nah, Nyapa? Kayak apa nyap? Wedi gagal. Oh, kono wedi mencoba kono. Mas, Aku pesen ke soto Bos, engko tak review nih soto nih. alah tunggu kena. Enak jangan atom. Lapasnya laki goreng. Goreng pas ke rumah sih. Wes Bos, nanti tunggu datangannya Pak Po engko apa pesennya apa? Gue delok ae. Jare kono CLG, pokoknya CLG. Pengen mencoba tenan pokoknya. Iwak celenge. Misal nek tekong kopo. Fit. Iki kok wis ondal-andul di konmu. Iki lho. Diceri celeng. Ndok ya moh, aku ya gelem. Ceri celeng pesene. Jadi pesenmu celeng iki to. Kosong. Iki apa ki? Lah iki. Soto. Olah bos balik tipe wong pesen soto Oh, alah ngono jare. Lo pesen aku. Kasih do celeng. Cok pilih tapi. Gawane manceleng di vlog le. Iki apa ki bos? Iki apa bos ki? Tuna. Tuna gigi anjing ki. Tuna gigi anjing. Tuna netra sayur asem bos. Manis, jenengan maem sampun. Mas mak mas. Monggo. Lanang bos. Nonton Yun bos. Langsung Madiun. Kecap jelen, len gak wani celeng, len. Memang ngomong celeng. Wong akeh gak penak, Bos. Bos teko kok soto. Celeng, Bos. Oke, Tekstur po. Ya, Bos. cek sik ya. Ini bosnya cek petung geden awak dhewe. Gak nek kecap. Njaluk Mas e. Awak dhewe ning kene apa ya? Bosnya cek petung. Betul. Tata teksture. Soto tanpa kecap itu bagaikan Bagaikan apa? susu rakotangan gondal-gandel gak karuan. Ngawur rek. Pokoke iso ngawur terus gitu. Masak nasi ya, Mas? Iya. Koyane ngenek iki. Koyane ngenek sing piye ya maksudnya? Gurih ya enek. Gurih enek, asine. Asin kecut gurih. Kecutnya gara-gara jeruk. Jeruk. Ini koyane cocok iki. Sing kurang Kecap. Kalau Kecap. soto tanpa kecap itu bagaikan susu rakotangan sing Gondal-gandul mopak mabek. Lho. Ngawur rek Pak Boy. Kecane kerupuk. Bos. Tenan bro to. Seger tenan. Heh? Soto kuali di Boyolali. Soto kuali. Ya nek Teksturnya karo soto di dhewe padha ora? beda kayak soto bening ya. Lho, nek maksudnya teksture nggone dhewe karo masakan kene lho. Nek desa ngono ki lho. Ya hampir sama, cuma bedane kan enek koyane. Koya. Nek sing ngene dhewe kan enggak ada kayak mau brambang bawang goreng. Ya lah. Duweni brambang bawang sak cukupe. Kecap srot ngono. Iya. Sambel. Nah, ini bos. Soto. Madiun ki, pertama kali ki aku po makan ki. Jangan lupa jeruknya kita peras. Soto ya akeh. Koya. Koya ki ngene kok apa po?
penyedap rasa. Oh, penyedap ya. Ya. Keren bos. Soto. Ngono bos ya. Makasih bos. Kasih bos. Mau lowasu. Ini wis maem mampir Pak Pong cak maem. Kiri wis gas maem. Pak Boy jare pesene. Mampir kene njala terus anak bolone bos. Heeh. Jare pesene celeng wis anu gak celeng kok Pak Boy. Sungkan bos aku. Soto lah. Tipe soto. Wis bos ngono bos. Ini masih banyak yang sudah menonton pokoknya. Cuma Makan terus gitu. Dan belajar. Sehat-sehat karo sampean kabeh ya. Amin. Ayo yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih sudah menonton. Oke.